tresno tulus nadyan ku bekas mara menika bawanipun gubuk asmara sampun dipun aturaken. Saiki bacet langgame kaya ngapa? Langgame tak rungokake ha iya. Yen lewat aku kelingan Mayang nang kene seneng nih. Pripun? Mayang nang kene seneng. Wah, jan seneng banget ya kula. Seneng mergo dibayar ya. Salah satunya yaitu tadi. Mulane kowe disengkuyung yoga, kowe aja sepekian mbek yoga. Ah, mboten nek tetep tundukne kali para dara-dara yoga. So nek dadi dalang misuwur, aja-aja anu semekian karo yoga. Nggih, ngestakaken dawuh. Tak wanti-wanti, yoga ki malati. Oh, nggih. Tenan kuwi ra ngapusi kowe. Kowe njaluk didongake apa kowe? Dongake pripun? Ayo nek kowe kemaki kan didongake sing mbah mon. Ampun nek dongake sing ala-ala nggih emoh kok kula. Nah aku nek pemene kowe nyengkuyung yoga didongake sing apik-apik. Wah, nggih. Nah, kowe saiki tak takon. Pripun? Kowe ngerti dadi dalang to? Dalang pun suwe to jenengane. Nggih, dereng dangu kok. Nek menggah jenengan paling abot dadi dalang ki piye? Nggih, paling abot niku nggih napa nggih? Ya apa kok? Paling abote niku angger nampa jejibahan mongko pun saguh. Ha niku wis ora kena swala nek pun saguh ngoten. Nah niku nggih mugi kula niku abot. Kuwi jenteng kuwi ra manggul kok. Enteng. Ana sing abot niku? Nah, kita tak kandhani. Paling abot dadi dalang kuwi nek ngimbohi bayaran yoga kuwi abot. Biasane wah kuwi sulit. Wah niku sulit niku. Ilmu tersulit niku. Iya Pak Ju ya. Malah biasanya malah digraji. Anek kula mboten. Oh nek jenengan percaya, jenengan ki luman. Nggih. Sak sok. Sok ana sok mboten. Ngono. Iso nek kowe iki astagfirullah ngepuk dodo nek kowe salah. Oh, mata. Nggih. Dadane bojone tanggane. Wah, kok mulang kok ngono to, Tru? Ayo ora apa-apa teko diestokake. Oh, kandhane apik lho. Lha ki yo piwucal sing becik nggih, Mas nggih. Oh, paling apik lho. Kowe bebojoan. Nggih. Sing kok delok iki kan atine. Ati. Nah, kuwi soalé kanggo sajeke. Gareng ati ki ketutupan dodo sing dijawab dadane. Nah, betul.